Wilujeng siang sonten ugi dalu bola edisi dina iki panggah Ramban. Kene wong desa sobat ngarit ki ya gawanane gurarit karo tali golek pakan bola. Sawangane gurijon-ijon ngene iki, guys. Dan tidak lupa ya bersama kakangku Kang Andi. Nah iki babat suket bola. Iki enek daerah Kramat ngono aku kene iki. Jenenge Kramat ning nggone yo ora sedak Kramat ngono kuwi. Iki aku srak-srek wis penting oleh pakanan bro. Iki karo babat alas bola iki lahan pakan rencanane kene tak gawe karo kakang aku iki. Iki wis nandur suket wis tukul. Neng ya suket-suket liare cek akeh bola ora didangir rek. Wis waton tuwuh sik ngono penting bola. Iki ngene sampean usum apa bola? Kene pari wis wiwit mleduk wis dilungkas panen pari iki bola. Wis ngoten riyen bola, sehat selalu kagem bola-bola sedaya.